Atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki ameni wong sepuh kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang marnata para panungsa enggal-enggal kita semaya ngadai dosa di timur matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki aneni wong sepuh kita hormati dhewe Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernoto para manungsa ingkang perintah kita supaya medhoi dosa wajibe kita umat Islamiku kudu sing sabar anggone sinau Allahu Rabbi Allah bisa mengerti pangeran ya Allah Allahu Rabbi tinggi gunung ya nona kampung Melayu saya melihat terlalu tinggi mendung-mendung menjahit sarung benangnya ikal jarumnya putus butung hati yen butung sapa sing
Do elinga wong urip iku sedelo aja weka aja susah yen kon poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ikal poso donya. Mugi kunjung Nabi kita Sayyidina Sayyidina wa maulana mring kawula rahmat salam mugi kunjung Nabi kita kunjung Nabi kita Sayyidina Sayyidina wa maulana mring kawula. Panas ning alun-alun iyu beneng kulon omah ayune ora kubiyon bubrake wong omah dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun cari pekalongan sing tajuan selendang biru aku emoh bojo colongan ingin aku sing resmi penghulu wis suwe ora jamu jamu pisan kodong meniran wis suwe ora ketemu temu pisan dadi muda kewirang dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati wis suwe ora jamu jamu pisan kok godho metelo wis suwe ora temu pisan kok gawe aku ambo cari pekalongan sing tak suwon selendang biru aku emoh bojo colongan pengen ku sing resmi penghulu ari-ari nene tak patrekake
على الكافي صلاة الله على السفي سلام الله بالمبردين من حيث السماء Islam budaya orang asal jauh dari kami yo prokota beksana wis makasane kewane lunga warna-warna kewane dunya macan loro radune kewan ini negeri namanya Jawi Allah kami nama Islam kami Islam sudah nyata terang asal jauh Kace kace kaci emanilo ya de ya sawo kace saka candi oso besok dadi wong asing dipercaya dikulah sing apik dikulah karang sing Allah kaci emanilo
yo iku lek sing apik iku barang sing ala oh gaji emanila oh iku saking para ulama rahmat salam mugi kunjo nabi kita Sayyidina wa Maulana Kawula rahmat salam mugi kunjo nabi kita Sayyidina wa Maulana Kawula sampun